nang omah kosong. Bangkeane tak grabak, dadak ngeses-ngeses ambek jiwiti bokong. Tak kira merangsang, dadak roke klebon orong-orong. Aku mlayu mumpung gak ana wong. Dek somono nalikane aku janji prastyo panyuwun
jaluk mulih nang temu ireng pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula perkembangan jumlah manungsa saya suwe ngebeki nek kepingin urip sing mulya kudu sregep ambuti wong urip mono butuh sandang pangan papan ayo bekerja keras membanting mulane ojo kena penggodane setan ojo sampe terjerumus nang rodane enak sing nisor gak kaya sing dhuwur masih kerjane gak tepak pokok pinter ngatur mulane kita mas ojo sampai ngawur supaya awet seger waras lan panjang mergo wong urip dulur ibarate wong nandur sapa sing utang bakal nyaur mulane nek kancane sugih iku sing dirangkul tapi nek ono masalah dijak bareng kabur ono cerita Petruk dadi ratu senengane gentong umos lan adu-adu nek ana tanggane enak iku sing diganggu akhire saiki ngomberuk kaya gombal kapan ayo mas sekali lagi jos tak gede gede jula-juli adik jula-juli dangdut gak peduli ditontok bupati ditontok camat nek krungu jula-juli mesti kudu joget gak percaya rene omong gao engko lak padha gendeng yuk iki ngono jula-juli dangdut ana sing ngarani jula-juli disco jogetane karo menjadi
no ngisor penyanyine ayu bokone saebor kawit digoyang aku tiba ndelosor ana maneh diarani goyang gombret aku melok-melok joget penyanyine ayu jogete mulat-mulet kawit digoyang aku langsung jembret yupainten ketibang cendelo namung semanten piaturku eman-eman ayo nandur sing kenek canting jole man paman wong wedang kepalang kali potong wote potong wote potong wote tak sembuh potong ini dari mana walang aduh segeri rek walang kekek menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek bocah karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati aye oh iyo aye oh aye oh aye oh aye oh ao ae ae ao iyo ao ae ya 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 remek bandak kon wis potongane gak bejaji metu moro-moro bengok rumangsamu kepantesen rumangsamu wis kebeneren dikandani perembak-perembak tak jelungupno pisan kon tok dadi gawe kan Salahku apa, Riz? lho aku iki malah enak-enak nyanyi enak nembang Terus sing tembangane iki mah lagu walangke kayak lagu zaman lawas iya. tak uri-uri cok Lah iya bener. ya kon nyenggaki ya nyenggaki Heeh. tapi aku kudu cocok ambek larase gendeng wong suaramu iki malah gak cocok cok ucok Sing bener ya apa, Riz? kon niku nek garut takono nang aku Riz larase sak pira Riz larase sak pira ngono ah? ya ya ngono Lah ya sak pira, Riz? ngene tak kandhani ao hae hae ao iyo iyo ao hae ayo iya iyo Ngono ya, Riz? ngono ayo jajal kon ayo Ya iya, ya iya. aduh lapo Mang rompol papat yo wis Lek manggo omah iso lho Riz, barang kepethukon kok gak iso aku. kon niku tambah suwi tambah goblok ngono sih to Sing tak jajale nggo ngarep ya. kok jajal nang kono nyacak-nyacak alah iya iso bagus cocok nang kono Iya, iya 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 bagus ayo emang Ya iya, ya iya. goblok ya teko bobotan kon men ngono kene tak contoni Contone ya apa, Riz? iya iyo pelem kowe
tambah ngelokor ngono. Kok niku masalah rungokno ta lah, Cok. Sing salah duduk suaraku, Ris. Yo sing jelas salah suaramu iku sing salah. Sing salah iki mikir, Ris. Oh, mik enak tak gawe ngitungket mang enak kok sing salah mik iku. Mik iki wis wayahe ganti, Arif gak gelem ganti. Mik wis bosok kene gak nyambut gawe. Mik endi bosok tak gawe ngitung enak kok. Enak, Mang. Ya kok berarti gak cocok ambek lambimu mike. Berarti gak wawo. Kok iso gak wawuh ku lho. Wong nyatane tak gawe ngitungket mang yo enak, yo marem. Kok bengok kok gak karu-karuan ngono. Kok niku kulo jarene kabotan koplo. Anjene koplo kaya jemblem. Gak lah lapo nangis wong. Lega. Kok iki kate nangis aja ya? Lah Lah ketoro kate nangis. Loh, bener kok kasane ucok ape nangis? Lah lapo aku lho iki lega. Sumpah gak lah lapo. Lah ucok ape nangis? Gak lapo nangis. Ucok nangis. Gak nangis. Kok nek nangis lu welek, Cok. Kok nek nangis welek. Masa Iya. wong prasaku aku gak nangis saya wis elek kok adake. Ono kok toro goblok ngono kok bobotan. Apa? Tak contoni pisan kas rungokno. Ya Allah, kok gregeten aku delok kon niku. Tak contoni pisan kas rungokno ya. Pisan kas. Iya iyo. Ali tinumpang kasur ngailing ngono larang regane ojo lali Bayu pahlawan sing gugur ngailing ngono jasa-jasane ae oh yo ae oh ae awas Iya iyo. kowe gak iso kon minggat to mlebu gak usah melok Kalau melok yo gak melok rek. Kowe iso pediani ayah. bah gak usah melok ngurusun Melok gak oleh. gak oleh ngurusun Masa melok titik gak oleh, Ris? wong tak juluk-juluk kono ngene sore panggung kon. Mau aku nggone sora nepur. Mlebu Lebu. kan nuruti Lebu Ris. dagelane Budi Wijaya akeh sing nom-nom iya mlebu iki delokne lho mripate diladap gak oleh cok ucok sodok pisan kodok ngene iki lho nek wong koclok iki bah gak oleh ayo balik omane tak sodok kon iya iyo abang maneh kok ora lunturo wong sing ijo malihe putih bujang maneh Mas ora ngluyuro wong sing duwe bojo gak tau mulih metu awas kon. Wong dipenging metu kok soto-toto kono iku lho. Rumangsamu pinggirmu iku sapa kon? Kancamu ta iku? Aja ngawur iku Pak Polo lho. Lah iya. Ngenteni apa kate diapakno kon ngenteni? Masalah. Disawer yo an. Yang lain rumangsamu. Kon niku kocluk.
Sopo iku? Sopo iku? Pak D ngawur iku perangkat desa kok ora Pak D. Lha kon malu tak pengin munggah lah kok kon nglonyor nang gone kuni lho. Loh, maksudku aja nang gone kono mlebu kerobongan lho, Cok. Iki kate nang ndi kaya wong luru rosokan. Loh. Loh, bongko kon. Bongko kon. Ora mripate ndladap ae. Kon kate nglonyor nang ndi? Oh, ketemu kancane rek. Iku ngarepmu gak kanca mapur lho, dolek ipur lho. Wis disawer yon kancane. Pukasane nang nisor rejeki tok, Cok. Ucok. Pukasane kon nang nisor rejeki tok e. Lho. Sing nyawer iso banter-banter rek. Kok dagelan kok ndarawa mes temen. Ono kosong ngelwonyor. Ono dagelan mudhun teko panggung mulih anyang-anyangan 2 minggu gawaran. Ayo wis. Mangko yo nembung gawe kene. Ucok. Gelani omongmu. Dagelan iku nrimo dhuwit iku termasuk saru, termasuk tabu. Lho, saru kok iki. Lho, dagelan nrimo dhuwit seniman nrimo dhuwit iku saru lho. Saru kan gak gelem nrimo dhuwit. Yo nek diga yo tak tampa matur Lah nuwun. kon gak gelem tambah seneng aku mbayaramu ke Padiki tak jaluk. Kok niku seniman ngomong dhuwit iku saru, Cok. Saru. Umpama ngomong dhuwit saru terus kon ngomong ya apa? Sik ta. Kon iku mah digawe dhuwit sih. Iya. Digawe dhuwit. Ha, Ya kon digawe dhuwit piro? mbok tak hitung. Oh, 60.500.000. Kon digawe dhuwit, Cok. Gak. Ya aku jalukno pisan lho, Cok. Bukanane pokok. Rumangsamu. Rumangsamu aku fakir miskin ya. Mumpung bojone wingi gak adang. Kon ngenyak bojoku gak atang dasare ya apa kon? Apa kon ro nek bojoku gak atang nang omah? Nyatane kon wingi sambatan nang aku jan durung mangan ke Lho, besok. kapan? Wingi. Wingi. Heeh. Ngono kon kok sik eling ae, Cok. Lho wong gak eling kancane, gak eling. Menemben iku aja baku disalaman, baku dikek dhuwit kon meneng wae. Terus Ngene iki alah ngomong padang cotot. Alhamdulillah. Alhamdulillah bersyukur. Muji syukur marang pangeran. Hmm. Ben iki awak dhewe main nduk desa utawa dusun Tanjung. Tanjung desane. Temu lorek. Oh temu lorek kabehmu kuno. Lah temu apa? Temu ireng, temu Lho. lorek. Maune ireng mara diosop-osopno dadi lorek ngono lho, Cok. Yo, berarti ya temu lawak barang iku tunggale. Iya. Main nduk dusun Tanjung alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak Polo sapa nang jenenge? Lho lha sapa lho mang ngono jare kancamu kon mosok Wingi kancaku saiki dudu kok. Oh, nek wis gak disawer iku duduk kancamu. Lho disawer Pak Sutarji. Oh, Sutarji. Pak Sutarji polone. Oh iya. Leres Pak Sutarji angge. Oh iya, Pak mantu. Sutarji halo. Alah, rumangsamu. Alhamdulillah. Iya. Ono kepimpinane Bapak Sutarji Hmm. karo Bapak Sumito iku ketua panitiane. Ketua panitiane ya. Sehingga tercipta suasana yang sangat meriah. Iya, dasare wong ganteng berbudi bolaksono. Ya. Iki tandane lek masyarakat Tanjung iki tansah uri-uri budaya Iya, Jawa, iya. budaya adiluhur. Padha-padha sayek saekopro ya bebarengan bangun Lah, desa. alhamdulillah sedekah bumi nanggap ludruk ketempaan sing ditanggap Budi Wijaya. Apa aja? Lho ya padha karo ngingoni aku sih. Ya aja diomong ngono, Dang. Kok bener ae ngingoni lambemu. Apa? Ngono sida ta? Lah kasih dolapong wis siap. Wis siap nang ndi? Sida Sida ta sing wingi iku? lah kasih dolap ya sida Riz. Lho, kok jare apa ape dolek penggawean? Mumpung ono Ana lowongan. lowongan. Aja kesuwen wis wong aku pesen awakmu kepinginane. Riz, rambutku kok pelek gawatel men. Ketara gak tau keramat. Ketara gak tau. Oh, masalahnya apa orang-orangnya itu namanya. Kon lek keramas nganggo apa? Ya nganggo sampo. Alah kecil sampo iku wis lumrah kuno. Lah kon keramas gaya apa gak nganggo sampo? Gawe linet. Oh iya. Mulane mbluduk persis raimu. Urusan nyambut gawe kita Nyambut gawe. teruskan. Ya sida ta? Awakmu duwe lowongan kerja. Ono lowongan nang gone PDAM.
Leris, aku biyen gak sekolah, Dik. Lho, iku syaratnya gak nganggo ijazah, ijazah gathik. Aku gak duwe dhuwit gawe nyogok. Gathik, gak Lah perlu. syaratnya apa, Riz? Syaratnya kon cuma, nah iki tak kandhani ya. Iya. Direkture kan saka luar Jawa. Gak iso bahasa Jawa. Gak iso basa Jawa, Heeh. iso mau ngomong bahasa Indonesia. Lah terus Lah kok nek ngelamar nang gone kono, Heeh. cek nek diterima, ini Ya, cok apa, nek Riz? ngomong. Selamat pagi, Pak. Ya. Ya. Saya datang kemari minta air, langsung dikai kon. Mek ngomong ngono tok langsung diterima. Ditompo. Kok sih gampang ini. Lho, PDAM kono maksude. Apa? Perusahaan daerah air minum. Sing bagian ngetokno banyu. Bahkan dodol banyu nang gone luar Jawa, luar kota ngono. Berarti banjir iku ya mergo PDAM Oh, termasuk. kakimu ngono yo gak. Banjir ora tabel bocor. Iki PDAM ono kantor ono perusahaan. Berarti aku kudu ngomong ya apa, Mang? Ya ngene. Selamat pagi, Pak. Wis terus. Oh, padane arek cilik kon guru. Lali. Selamat pagi. Selamat pagi, Pak. Ya. Saya datang kemari minta air. Nah, Ngono tok wis. supaya kon gak kidung utawa gak bingung Latihan. dipraktekno latihan. Umpama aku direkture kon sing lamar. Sing lamar. Ya. Ya. Mek padha selamat pagi tok wis iso kerja kok gampang. Lah goblok-gobloke wong nek gak gelem melok aris wong aku kok. Selamat pagi, Pak. Saya datang kemari minta air. Alhamdulillah. Lah, ya apa diterima kon. Ya apa-apa nih ya keloncong goblok. Ya ngono syaratnya nang golek penggawean goblok. Karep omonganmu jare aku mbok jak kerja. Mm-mm. Syaratnya gampang mek ngomong. Lah kok aku mbok grojok ambek banyu. Lho lah iya ngono iku. Ngono iku syaratnya nyambut gawe tok supaya kon diterima. Balenono saya datang kemari. Lho, selamat pagi, Pak. Iya. Guna-guna itu kon. Ya, Selamat Selamat pagi, pagi, Pak. Pak. Saya datang kemari minta air. minta air langsung mbok kei. Langsung dikei. Balik ngono aku dadi direktur. Lho. Kon kena lektur. Kan sing lamar aku direktur. Oh, aku sing ngelamar. Aku sing ngelamar ya. Oh, ono direktur kok gembuk ngono. Selamat pagi, Pak. Saya datang kemari minta air. Oh, Sing kerja iki so. iya beres. Merdeka. Aris arek gendeng. Apa? Lah apa dia adik merdeka? Terus gak adik merdeka langsung. Selamat pagi, Pak. Saya datang kemari minta air. Loh, Merdeka itu durung bulan Agustus. lah yo eling-eling kate menyongsong HUT 17 yang ke piro mang? Wis gak roh. Lah iya. Le, Lah aku- merdeka se Indonesia wis Wis gak merdeka. ngurus merdeka. Lah apa kon ngurusi merdeka iku Lah- ngono druk ae. Lah terus karepmu yo apa sih, Cok? Selamat pagi, Pak. Saya datang kemari minta air. Oh, yo sepurane. Oh, ngono purian kon. Iya. Oh, ketika ada merdeka. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Allah. Loh, Pasti goblok tuh Seri. ngelamar cene sopan gak serobot-serobot yo salam ngucapno salam dhisik goblok. Wah gak sopan bandak wis gak ada salam. Lho. Padahal kate nang masjid tekon salam barang. Iku mang lho, Riz. Yo cek sopan sih, Cok. Wis gak sopan gak apa-apa. Sing penting selamat pagi, Pak. Saya datang kemari. Minta air poniman liwat-liwi ae. Langsung yo langsung. Iya. Gak ada assalamualaikum. Gak ada. Oh, Gak ada merdeka yo gak ada assalamualaikum. oh, iya. Sing penting selamat pagi, Pak. Saya datang kemari. Oh, Minta. oh beres. Ngene mangkelan. Masan ngomong ngono ae kok. Puri aku. Selamat pagi, Pak. Saya datang kemari mau pinjam uang, Pak. Karena anak saya masih sekolah, Pak. Istri saya juga tidak bekerja, Pak. Apa Bapak nggak kasihan? Anakmu bongko bandak. Loh. Lah, kok ngono anakku bongkol ya? Seri kok Yo apa sih, Cok? Arek gandeng arek wong gendeng. Jenggono hatiku masalah. Wah dikandani kon mangandani aku selamat pagi minta air iku. Selamat pagi, Pak. Saya datang Malah kemari minta air. Gorong. Ngono mung purian. Wong atesane ngono kok ya puri. Kok atesane perkara ngono ae. Wis ah. Wis ah. Ya apa sih, Cok? Aris, Lapo? malah ganteng anake wong gendeng. Selamat pagi, Pak. Saya datang kemari minta air. Loh, iso. Iso apaan? Banyune wis entek.
Lah, kok sik ono kene jare Sik ono. kok sik ono kene lho. Ya golek timbahe lho wis karuan nek beles kok. Enak kon meneh wis gak ade adus, Cok. Lah, kate paling sampe yo gak bisa, Cok. Copo maneh. Cek. Ayo. Oh, kowe ndang dadi sembur. Alam benek pilek. Oh. Kowe kon kate mateni aku kaya apa kon iki? Kalau kakekmu kuwi. Lah wis iso bales, Cok. Kamu iki aku arep bales bakul kerai iki dadak ditutupi ngene. Mosok iki bakul kerai, Cok. Rasaku. Lah kok bakul cabuk. Kosok bakul cabuk cece. Apa? Bakul neker. Cing, nek tenang di Cing. Aku ki dan golek panja. Lho, golek panja. Iya aku ada ketoprak saiki. Lho. Kedhe ketoprak. Heeh. Iku kesenian saka Jawa Tengah. Jawa Tengah. Oh, iya. Aku Jawa Timur biar tahu ketoprak ku ya apa. Ya mbuh. Oh, berarti kon rene dolek anggota. Golek anggota, golek panja. Golek panja. Lah panjakmu sing Golek biasa. Panja. Panjakmu sing biasa biasa itu. Eh? Panjakmu sing biasa. Malah mati. Mati kabeh. Heeh. Cukur. Mati. Ya, Ci. Iki golek panja. Lho, engko dhisik, engko dhisik. Riz. Ya apa ya? Oleh nekep kegeten aku nyemprot dalek mlebu nang irung kabeh saiki pengarat. Ayo benek pilek. Ah, gak apa-apa pisan-pisan ae, Kan Cok. bahasane kan ngene. Ya apa, ya apa. Ya apa, Ci, ya apa, Ci. Aku iki dadi ketua dadak dindek. Oh, kon leren paling dindek. Ya, dindek iki. Ayo apa? Pokoke ku landek-landek aku. Oh, andek-andek nang awakmu. Padahal aku dudu ketoprak. Terus? Lah kon apa? Kon apa? Aku. Heeh. Lu anggota ketabrak. Ketoprak tak ketapruk. Ya ketoprak. Lah iya. Lah iki aku golek anggota karo Anggota. panja. Golek lah anggota sak panjake sing kok dolek. Iya. Lah lakone gak lakon apa, Ji? Wah, gawe lakon. Apa? Joko Tarub. Oh, akeh terop nang gone kene akeh tak sewakno. Akeh terop. Ya bener Aris, ya Akeh. bener. Kari golek jokone ngono ae. Jare kon keplek kok. Lah kok iso keplek iki lho. Ojo terop lho. Lah iku mau. Joko Raup. Oh, raup sing ngene kok ya. Kon Aduh. aduh. Mbak kaget. Salah aku. Jane Aris iku arek goblok, Ji. Kon nek ngomong gak jelas. Lah Joko Rasup Ya. Joko Tarub. Joko Tarub. Kowe ku nek njeblak sampuri ya sampuri ngono paribasane. Kacung jembet. Aduh. Wah kok Joko Tarub. Joko Tarub. Joko Tarub. Kamangka lakon iku kok anggotae ono loro lho, Ji. Ya iya. Lho, ono Joko Tarub, ono Nawang Wulan. Lah. Nek Joko Tarub sing pates yo aku iki. Lho. Gak cocok, Joko. Joko Tarub lho. Gak cocok, gak cocok. Joko Tarub tuh ganteng tur wicaksana yo pantes ya. Gak setuju. Aku kurang pantes ya. Kurang pantes. Lah lek iki gak Pantes pantes. kan ganteng tapi kalau dari Joko Tarub kurang sedep. Kurang sedap berarti lek iku gak cocok aku, Ji. Ah, iki kayak tebu kobong ya. Oh lambemu. Kok iso koyo tebu kobong. Mari bacane kok Oh, kayak tebu kobong. Oh iya, Dik. Bener sampean, Dik. Tapi kok nek aku gak kok oleh iki gak cocok terus sapa? Sopo kon gak iso? Yo hamba. Wong potonganmu koyo teletong iku pengen dadi Joko Tarub. Oh Joko Tarub. Klendong. Awakmu. Aduh, klendong. Ono Joko Tarub koyo sapi teng ngene. Gak pantes di awakmu. Gak Ji. patut kok dadi Joko Tarub. Masih gak pantes sekolah terop ya aku. Oh iya. Iya, menangan aku oleh terop. Iya, Riz. Riz sing oleh terop iki. Nganut Nganut. Sing penting aku oleh bayaran. Nah, sepenting oleh bayaran, oleh Aku bayaran. gelem dadi anggotamu. Joko Tarub. Tak coba. Oh, aku dadi panja. Panja. Yo apa? Tak tok tak. Lele, da di da dundu, ta dundu, ta da, ta da dundu, do tang dundu, ta tang dundu, ta de, ta do tang dundu, sari al. Tang ta du, ta di, ta du, ta di, ta do tang dundu, ta. Ayo Le. Kon kok iso jebol-jebol sari utang barang kendang kok sampe jebol-jebol Aku utang. bagian ya apa? Nah, aku iki paling pas gendang iki. Cocok. Kon sing ngendang, Riz. Aku ngendang. Wah, aku sing ngendang. Ya apa? Aku jadi
Aku Aku bagian sing nyempul. ya apa? Nyempul. Ya apa? Gum gum ngono ta. Ya ya. Ayo. Saiki. Nena nona nena nona nena. Kok niku ngendang. Oh, aku ngendang. Ngendang ayo. Goblok Aris. Aris Tak yo goblok. apa lo Ji? Tak tok tak tung. Gum. Lah, Geng gum tak tok tung. gum Awakmu ni gum Geng tak tok gum. tung. Oh durung ya. Durung. Lambeku selek suwek ta no. Wong aku dhewe yo belajar lho. Jikono aja muring-muring ngono, Ji. tak tok tung tak. Gum Ding Tak tok tung tak. ding tak tok tung tak. gum Ding tak tok tung tak. gum Ding tak tok tung Iki tak. lho. gum. Ding tak tok Iki tung lho. tak. Si, hojo. Hei, Kok didili apane? Lah kon kae badok gorong Masamu ae. iwak tadi ditiling. Lah jare mangko kon nabok kempul unine gum. Kok sing temen ta cok kok. Kuwi rase sing apik. Gum Ding tak tok tung. gum Ding tak tok tung. gum. Iki lho. Aduh, Ding tak tok. Iki lho. gum. Ding tak tok tung. Iki lho. Aduh kok sudah dititili ya ketok. Iki tak cicili jaman cepet. Rupasamu iwak ta. Aku dititili yo meneng wong keri-keri penak adake. Asu. Iki iringane gak gendeng apa iki Ji? Ah, iki dari gendeng sampah. Oh, gendeng sampah jalau pajak. Ah. Oh, aku ya. Tumon Joko Tarub Karo kekir-kekir iku. Saiki ngene. Ya apa? Aku sebagai anggota. Ah, berarti Duwe kon panjat iso dhewe. taruh wis pantes. Heeh. Terus Obrak-obrak arek kon rene. oh, dikon apa? Lah kon mesti dadi anggota Nawang Wulan. Oh, anggotamu. ayo dolek dadi nawang wulan sak Sing dadi kepetuke. nawang wulan dikon metu rene. Ayo. Oke. Boleh. Alah gampang. Panggere kok tak kae gugek di pangger. Ping lho Pak Muka. Wang muka. Uang muka. Ayo. Oh, awakmu duwe rai muka kok. Ya wis. Ayo, ayo. Tak tok. Dorong ta. Wis. Ya apa? Nek dadi Joko Tarub iki jane kudune dicokur di sini. Asu. Rumah kamu jangkrik. Alah. Kon kakan mangan ta Ji? Iki lek mbok pasar paling ya payu 250 iki potongan ngene iki. Wae. Oke, iki tak kirim brutal iki. Iki gak dicok, iki copo. Copo tak iki? Mosok Joko Tarub sarungan ngene iya. Kok dikate Aku bakal perkosa lagi. manut kowe tak. Ya, lek Copo. Wah, Aduh. apa? Ada untuku blok. Kena temen iki mah gambanyol iki celup. Apa buri? Wah, derek. Halo sik ta. Takut dibrani kan gayane. Turu-turu kok. Iki paribasane kan kudu petuk tok taruh paribasane. Tarub iki pasang lho kok gak gelem mlebu. Cekmu ngono. Iki gondi-gondi. Lho kuping. Kon iki ngono. Hah, Joko taruhe paribasane kebagus. Ah. Ala piye-piye, Des? Meneng wae angel iku mlebune. Aduh. Iki kok peso ki lho. Gak gelem mlebu lek gak dijencet ngene. Wes. Wis, kuwale. Oh, gak siap. Aduh. Aduh. Kopengmu kok akeh di sini kopengmu iki. Jadi kon bijak kuping lho kene kok takoni. Angel kupinge mlebune. Nah wis, iki kuluke. Nah. Kaya Mbah Marijan. Iki ngene ta jene. Ya ngene. Iya. Sing durung kenal no, ya
Joko Sirop. Wis gak ono liyane alate iki. Gak ono liyane. Enek cekmu ganti nang nggonku. Paribasane Kowe kowe. tak golekno sing dadi nawaran. Iya. Alah, alah, seperti kacau. Iki cek kewer. Kok kena nawang bulan? Ayo kena nawang bulan. Tak tunggangi. Kacau. Cacak. Nyantol. Ayo tahu nih. Tedok, sholat solo ilang tedone kari mripate pendola. Yo aku sing darani Joko Tarub ontang-ontange wong sak Jawa Tengah. Paribasane. Lah ada piye wong ketoprak. Ayo, dadi Joko Tarub. Cek kali mundur. Ayo, dadi Joko Tarub. Joko Tarub pun nawang ulang. Nawang Wulan kaya mari ditonyo wong. Hei! Lho. Konku dodol Nawang Wulan. Nawang Wulan. Nawang Wulan apa? Wong aku kate umbah-umbah kok. Awakmu ku tak dadekno Nawang Wulan. Ya? Iki nang sendang. Endi sendang? Matamu picek, matamu katarak, matamu bilo. Panggung ngene lho. Potong iki ngono latihan saumpama disendang. Latihan apa? Wong aku kate ucek-ucek otang. Kacau iki. Awakmu ku metu kok jero nenek tabuhan juntak nang metu. Mbok bayari Ora tak? kok pala mulan kok metu kaya ubi kacang ijo. Lapo teca? Ya apa-apa to. Kok malah lembengan kono. Ya jelas. Ya kalah ayo, aku duwe gandul ganti. Ngene. Kon dadi apa, Ci? Lho. Awakmu tak dadi nawang, lah aku Joko Tarub. Lah awakmu iku terus aku kok gelek tak tolongmu lho. Joko Tarub apa? Raimu kaya gemboke neraka.
ati mbak potonganmu. Tak gapurane Kodim. Aku iki mau dikandani Ucok ambek Aris. Berarti iki saiki iki. Saiki lah awakmu teko jero. Ngono aja. Iku terus metu nek krungu tak tok tu. Gasak. Metu. Berarti ngenteni. Dadak. Ah. Dadak. Ah. Dadak. Ah. Gasak. Ah. Ayo kok katanya kok susu kok. Susu gombal kok cekel. Kate kok mie. Sapa sing ngemil kaya mendem aku. 7 tahun gak kok umbah lho gak paribasane ngono. Berarti aku iki metu teko ndi? Metu kok ngono. Kok Dadak. Ini ya. iya, aku sing nendang nek awakmu krungu. Dadak. Metu. Berarti nduk kono. Heeh. Kono kale ya. Apa yang diperkosa? Ayo, namu tengah jero. Cerewet. Ah, dipraktekno dhisik. Allah. Tak tok tu. Allah lan Dadak. tak tahun. Dadak. Udin tak tabung. Dadak. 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 Dengkel aku. Aku ngamukan sih. Gak ngamuk piye wae krungu dadak nek metu wae. Gatot tak kira kon ketap-tap. Kok gendeng ngono. Ayo. Tak tok tak olole. Aku dorong nang kono kok kate mbak tabui. Yo ngenteni nang kono Pak baru kok tabui. Balik. Kacau. Tatat kuat tak. Di tak tok tu. Nang dulu. Di tak tok tu. Gadak. Nang dino tak no. Gadak. Nang dino tak. Di tak no. Gadak. Di tak tando di tak tando gadak. Di Gak enak ditabui cangkemmu wong ana gamelan. lah ya iki nek krungu dadak metu wae. Ora. Ayo. Jare tabuhan wayang kok debus ngremok. Aku kaya mutel kaya bacane ku banyol kaya bacane. Aku iki ate dialog ta. Iya dialog kene. Ya apa? Kaca, selekane nang tejone. Katon kang ayu rupane. Sapa kuwi? Okta. Apian cangkemmu. Lah kan kuwi. Berarti iku mari gamelan aku mantu. Blek ngene ya. Awang wulan mendem. Jare kok jongkir wale. Nawang wulan mari ngono ya, mari mibul. Arep dialog. Aha, aku mau wis mikir. Gak mungkin Nawang Wulan jongkir wale. Iki perkara cangkemmu. Nawang Wulan iku alus kok. Lah iya. Lah apa kok jongkir wale kon biasa pengkhianat kok. Oh, kok sak. Ayo sing anu, kene lho metune iki.
Sampur matane picek. Wis, aku iso dhewe. Wong aku biasa dadi putri kok. Alah, guyu, Mas. Pokoke Nawang kok gitu kok kayangan. Nawang medhot kok kayangan. Menang kok gak dulange. Tuk, tuk. Iya. Wah, kok kala ngono. Wah. Iya aku. Emosi aku. Peribasane ku aja ngono. Nawang Wulan ki swara apa? Swara wedok. Wedok. Masalahnya lho. Wedok. Ngene alise iki lho. Wah. Wedok. Wedok. Apa Haji? Iki ana pentol. Dah. Bisa. Ayo. Haji. Sakwise aku ongkep nang kayangan. Soale kayangan gak ono kipas angin. Nang kayangan gak ono AC. Kok aku kepengin mudhun nang alam donya. Lho! Kok ono sendang kelerap-kelerap bakalan aku mudhun. Iya. Gak ditabuhi Ci aku Ci. Lho, kok ana sendang sing kelerap-kelerap aku kok ongkep kepingin adus. Aku tak mudhun nang alam donya, nang bumi. Iya. Aku tak kaya buntut. Aku ngene lho kene, tak uli. Aku medhon nang kayangan dasane banyune beninge kincang-kincang sejarane kaya kaca. Kincang-kincang sejarane kaya kaca. Eling-eling kok kabeh ora eling. Kok aku medhon nang alam donya. Kok ana banyu. Air mengalir sampai Aku kok kepengin adus. Apa maneh iki banyune bening. Sadurunge adus, ngilangno keringet teko kayangan. Keringeten lembang. Pas kipas, tandure musumile. Kok pas kipas lho. Eling
Wentuk nemen. Sedok mari tim-timan ning diaplek ya. Katekmu lak dijak. Kowe jak titik. Ngene lho. Leriler, kanture sumiler, tak icara leriler, tak jenggo kemantenan. Mokone kok sing nyanyi? Apa ngulang? Lah aku dadi tang mulai aku nyanyi, aku dadi tang mulai. Aku tak adus. Tak adus aku iki. Lambimu topoten larmu ku. Ndi? Iku Iki berarti. ku kok ditolong karo Joko Tarub. Terus awakmu mbak jauh mboro. Sopo-sopo sing iso nemokno larku wis lho. Lah apa kok kandhane? Sadurunge adus aku tak coplok selendangku minangka larku supaya iso mabur nang kayangan. Pinter. Tak coploke nang kene rek, tak dekeke nang kene larku. Ayo nyanyi, awakku iki. Nek gotongan tipu kan bojo ya. Joro. Joro apa? Aja kesusu ta. Raimu kaya lepet. Aja potonganmu. Sik anane aku nggawa bak rene siji ngumbah sandal. Loro ngumbah kotang. Nomor telu aku nggawa cedo. Dene do apa? Raimu. Ya banyu. Ya. Aku tak adus rek. Dicopoti kabeh. Sik tak buka. Dicopoti kabeh. Eh, Dicopoti kabeh. raimu merangsang goblok. Aja merasa ngapaan lho. Alah. Tak totoe. Kula tak adus. Tak cibar, cibu. Tak cibar, cibu. Tak cibar, cibu. Pur, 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 pur. Segere rek, kalene timbang ana maling. Adus maneh aku tak sabunan. Tak cibar, cibu. Tak cibar, cibu. Tak cibar, cibu. Tak cibar, cibu. Kekane kono asun tak jae. Lho, banyune iki bening. Kok ana kuning-kuning kentir. Tak buahe dhisik. Aduh. Iku telek. Aku gak aman aku ketane HP yo kene. Tak ngekeki kene aku tak tuntut madus. Aku delok bersih rek nyala-nyale. Kapan kalau Aduh. Rambutnya kok sedenang kan api urus tidak rambutnya dikolok-kolok. Ngerti sebabnya rambutku sampai rumput ngene iki? Iku rambutnya kande. Aku mari dinodai wong. Wong sak desa kene iki sing paling ayu aku Mami Okta mbek Aurel wedding. Mangkano tak tinggali adus rek. Wis gak ngreken wong-wong, aku tak adus. Apa kecipat ibu? Cipu Roma. Biarlah kecipat kecipu. Berdiri cipu Roma. Mongko aku jatuh wis mari. Aku tak bendok kayangan. Aha. Selendangku hilang. Nanti. Selendang.
Sayembara. Mek wong lanang nemono slendangku tak pek bojo. Mek sing wedok nemono slendangku bojone tak pek. Tolong, tolong sapa sing nemono slendangku? Tolong. Hei, Gak ono maneh sing nemono Joko Karo. Lah awakmu mbok sayembara gak lanang gak wedok. Nek wedok kae kok dulur senoreti, nek lanang kok pek bojo, tapi aku emoh. Cak, masih yo aku gak lanang gak wedok wekku seret lho, Cak. Emoh, seret wong kathokmu lho jero terus kok. Sampe kok iso ngomong ngono, berarti sampe ngerti dununge selendangku. Lah, selendangmu tak tolong. Buat colong. iya, Buat colong. iya, Buat colong. iya. Buat colong. Buat colong. Buat colong. Iya. Buat colong. Buat colong. Buat colong. Awakmu wis buat sayembara. Sapa-sapa sing nemokno larku ya bakal dadi jodohku nek lanang nek wedok dadi dulur. Lah iki aku sing nyolong. Berarti kena sing nemokno, Cak. Iya. Waduh, Cak. Sepurane, Cak. Selendang iki memang tak goleki, Cak. Ojo sampe ketemu wong liya, Cak. Aduh. Kakiku panas. Berarti awakmu wis kadung mbak sayembara, awakmu dadi bojoku. Aku dadi bojomu, Cak. Iya. Masih raimu kaya kerupuk kulit. Aku gelem, Cak, dadi bojomu, Cak. Lho, kerupuk kulit tapi rasa. Iya, Cak. Aku rabin, Cak. Aku rabin. Aduh, Cak, cek enake, Cak. Lega, Ci. Heh, Sumpah ketatap wekmu lega. Aduh, Cak. padha. Aduh, aku rangkulan, Mas. Oh, alah, kok sik ta? Kose. Ana apa, Dimas? Panjenengan kok dugi kok kene? Sik ta, Cak. Sampeyan iku lho, he? Wis melek apa gak? Yo melek lho. Apa lek sing mripatmu? Iya. Gak kurang wong wedok ayu, gak kurang rondo ayu. He? Wong kaya nyambek anyang-anyang kok rengkol lho. Cak, gak terima sama sebagai bojoku. Lah apa kau ngomong nyambi anyang-anyang? Apa-apa? Kau apa nyambi anyang-anyang? Bojomu ketemu aku karo. Tapi Manci, tapi ada apa lo? Campur. Ayo kandawane. Ini sayang. Wis, awakmu jangan cemburu. Permasalahan iki kudu latihan Kak. Kudu latihan sampe katung dino dae. Jarine bojone mati kelindes truk. Jelasno. Ngene. Aku gak mau rame-rame. Aku mau rame-rame. Iya iki ngene. Iki aku oleh cakepan ketoprak. Rame aku Lah, gak aku taruh kira- iki mang rame. Jadi anggota. Lah anggota iki tak kon nanjak. Lah iki tak kon mutusi. Terus Sing dadi Joko Tarub sapa? Aku Joko Tarub kok kaya sapi teng ngene lho. Lho, lah nawang mulane sapa? lah nawang mulane iki. Nawang mulan iku ayu, gak kaya garangan. Wong latihan ora masalah sampe kowe ini sayang. Ngene. wis ngene lho. Iya. Aku butuh penjelasan dari sini. Iya. Anjene kesenian iku angel. Apa Cak? Angel kesenian. Bayaran cuma sapa? Nek melok taji kok ya. Berarti Haji. Iya. Waduh. Mas, Iya, ya. kesenian iku angel. Kongkon apik kaya Budi Wijaya gak Gak iso. iso, sak Jawa Mulane, Timur. Nek latihan sing temen cek apik kaya Budi Budi Wijaya. Wijaya. Laris tanggapane akeh. Betul. Bengi iki ditanggap karo wong Tanjung. Ada wong Sedekah Tanjung, desa. sedekah desa. Lakone Joko Slamet, pendekar Gunung Lawu. Loh, Iya. rame. Ayo jaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap Jaya. jaya.